Mak iya mula sadurunge ngaturke tetembangan kang maneka warna, heeh. Awake dhewe ngaturke sing alus-alusan dhisik, heeh. Konjuk marang pinanganten kekarone. Iya, heeh. Tembang kang minangka pangudang-udang kanggo temanten kekarone, ngono. Heeh, arep ngaturke apa, Mak? Minangka dadi salam pambuka utawa salam mukadimah ana ing season limbukan. Aku nyuwun nuwun inggih menika tetembangan Setya Tuhu, langgam Setya Tuhu. Heeh, dipun bawani Sidawasih. Ngono. Heeh. Katur pinanganten kekalih. Oh ngono. Heeh, Setya Tuhu. Mugi-mugi pinanganten tansah setya ing janji kang sarta tuhu. Atut runtut reruntungan pindhane mimi lan mintuna bawane Sidawasih. Heeh, sida kelakon asih tresna. Iya. Heeh. Monggo dipun bawani riyin Mas Heru Sidawasih. Nggih. Monggo. Pamintaku Nimas Sidawasih atot rutot tansah reruntungan ing sarina sawa ngene sarinane sawengine tansah atut runtut reruntungan. Nadyan adoh kaya ngapa ning atine tetep manunggal sawiji no. Oh ngono. Heeh. Monggo dipun lajengaken Mas. Datan ginggang sarambon lamun adoh caketing ati lamun adoh caketing ati ngono. Heeh. Jauh di mata dekat di hati ngono kae tembunge. Iya. Heeh. Ajeng yen cedhak tansah mulat sida asih tuhu terus pindha mimi lan mintuna hayo barang Nimas anatapi wajib terakhir sida asih braya. Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng pinanganten kekalih. Iya, Mak. Heeh. Nuwun inggih menika Kang Mas kula, Mas Jukumara, heeh, Kang Sarto Mbak Nur Rinda Yulianawati. Heeh. Semoga bahagia selalu, heeh, tembange dibacutke Setya Tuhuna ngono. Heeh. Kula nyuwun ingkang nyekar nuwun inggih menika Mbak Yu kula, Mbak Deni Denko minangka salam pambuka no. Oh iya, heeh. Langgam setya tuhu. Heeh. Ya, alon-alon waton kelakon, gremet-gremet waton slamet, sareh-sareh watone pikoleh. Iya. Mangga, Mbak Denko buka celuk. Heeh. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki. Bebasane maka bersuwunan handika pangayomanku lahir batin wis nyata. Mangsa dikasa ngene kurang rena. Tandha yakti kasaksene rika. Oh. Awake dhewe pentas bersih desa nyadran, heeh, macanan tanggale 18 Juli no. Oh, 18 Juli, heeh. Dadi sesuk kuwi wong kagungan kersa, heeh, nek 18 Juli sok bersih desa utawa nyadranan. Heeh, iya. Lakone apa? Rong njaluk no. Iya, rong njaluk. Wis anggeni ya, e. Iya. Ya, Lanjut. Datan langsung. Ya. Kalih rambahan, Mas Arya. Yuk. Mugi entuk berkahing widi andika tansah limpah satya kula tansah nglami. Langgam setya tuhu minangka salam pambuka wonten ing season limbukan ugi katur sedaya sutresna budaya pecinta wayang kulit ingkang memonitor lumantar channel YouTube Asta Brata Media. Mugi saged karenan ing penggalih dados kanca lek-lekan. Ya, monggo bersama Mbak Denko. Yo. Masuk. Aku kang satya satuhu wit biyen nganti saiki. Bengi iki ning Macanan, sesuk ning Macanan, Juli ning Macanan neh. Wah, aku apa golek perawan Macanan ya. Ya. Enek ora ya? Kathah. Wong Macanan wedi karo macan ora ya? Ya, heeh, lanjut. Dak. Ditelaske, Mbak Denko. Mukyanto berkahing widi tansah lipat mung saja setya kula tansah lami. Matur nuwun, Mbak Deni Denko, ingkang sampun ngaturaken langgamipun setya tuhu. Iya, heeh. Muga-muga nek Astabrata pintas ning acara mantenan kene iki, anggota-anggota Astabrata kecipratan berkahe bendang uga nyusul dadi manten no. Oh iya. Amin. Heeh. Akeh sing joko kok nok pengrawite. Iya, sinden-sinden ya akeh sing perawan. Oh ngono. Sinden-sinden Astabrata. Iki upamane sing saka kene dhewe jejerku iki asmane Dik Betrisia. Wah iya, Iki ya wis suwe izin no. Iki nek izin iki kanca-kanca bingung no. Oh, ngono nek Dik Betrisia izin. Wah bingung no. Ki ya jek perawan, konone neh ki, wo iki wis putra sing konone. Mbak Dwi Kumala. Kumala kok Kumala. Bu, iya, heeh. Wis putra siji, heeh, mijil cewek. Heeh, Sing konone neh Mbak Penny iki ya insyaallah perawan, insyaallah. Kok nganggo insyaallah? Aku ya urung pati tepung kok no. Iya, Lah nek sing sampinge Mbak Penny, wo nek kuwi malah perawan ting-ting no. Ngono, perawan, heeh, perawan maksudnya 30 tahun kepungkur. Iya, Terus sing kono sampinge neh Mbak Sri Wahyuni Pesek. Oh ngono, Mbak Sri Wahyuni Pesek iki ya arepe nyusul yake no. Iya, Arepe nyusul dadi manten, ngono. Heeh, dirampungne sekolahe dhisik engko lagi palakrama. Iya, heeh. Terus nek Mbak Denko, wah ini ki wis cetat-cetet iki wisan. Iya. Heeh, Lah nek sampinge kono dhewe iki, lah iki perawan poduk iki. Jajal, heeh. Jajal kon ngadeg no, kon ngadeg, heeh. Ki ketoke sesepuh ki ben tutur-tutur karo manten. Oh ngono, heeh. Ben tutur-tutur karo manten. Diwalik slendro, slendro, slendro. Heeh, heeh. Heeh, kon ngadeg, heeh. Serampat, serampat, serampat. Yuk, yuk ngadeg ben dituturi karo ki PNS pini sepuh no. Iya, heeh. Yo, Mas, heeh. Iku. Rumangsaku sinden semene kok sing paling ayu iki. Ayo. Wilujeng dalu, selamat malam, Ses. Injih, wilujeng dalu. Iya, lho, penggemarmu akeh banget iki lho. Kuwi penonton bayaranmu apa asli penggemar kowe? Niki to. Heeh. Angger wis bar dikeki ya ngono kuwi. Iya. Dikei telek piye? Ya mboten ya sa. Engko wis saloke ya. Piye piye ayu ayu. He lah wong kono mang ngene kok aku lagi mlaku. He sing mburi dhewe iki wasu. Ayu, ayu. Ayu kok asu. Ayu. Ya, niki manggil kula Mbak, Bu, Nyonya napa Nyahnyo? Ya sak geleme. Mbak mawon nggih, Mbak nggih. Nyah-nyohe apa-apean. Paling ya nek aja isin lah rasa isin. Lah mbiyen ketok apa saiki ketok apa. Iya. Wilujeng dalu, selamat malam, Mbak Ya Yu. wilujeng dalu, selamat malam. Alhamdulillah kabarnya sehat. Sehat. Semangat nggih. Nggih semangat. 2 malam ketemu saya. Kemarin ketemu di Ngawi, Nggih teng Gandri nggih. Gandri, sekarang ketemu di Macanan. Nggih. Tidak mengurangi semangat kan? Mboten. Oh iya. Semangatku ki yo nggur sampeyan lho. Ngaten nggih. Alah iki nak ra tak kei nopo semangat-semangat kuwi. Tapi tak saiki mang. Ayo semangat, Dik aku. Dik, Dik ini aku ya. Dek oh, dek ingi. Lah iya Dik ini bareng lho, Mas. Nderek tepang gladi wanoh, ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak Tak kaplok. Sayang. Tak sayang. Namanya siapa, Mbak Yu? Kula. Nggih no. Duh, duh. Paijan dengkulmu kembet kuwi. Kok iso dengkulmu kembet iki lho. Lah mlayu nang ndi nek ora kembet kowe. Iya. Namanya siapa? Kula. Mm-mm. Nami kula Tumpuk. Tumpuk alias kok Paijan to kok iso. Eh. Aja aku duwe pacar nang kene Mas mbiyen. Sampeyan Mbak Tumpuke duwe pacar ning kene. Jane omahe kono lho ndi wi ngisor kono lho. Omahe ndi? Macanan ndi omahe? Parno piye Parno dudu Parno. Daleme ndi daleme? Parno kono kuwi mang tak titipi sepeda emang. Lho, sam aku ngene. Lho, Mas aku ngono puangkling Mas aku. Lho, wis nate kenal karo Pak Parno? Halah mbiyen karo aku ngene lho Mas. Ngene iki piye? Ngene iki piye? Tau duwe hubungan? Piye? Mamange satru terus wawuh ngono lho Mas. Oh, tak kira duwe hubungan. Hubungan apa? Lah gak jarene duwe hubungan karo wong macanane omahe ndi? Omahe ngisor kono lho. Saiki rabi nang kene, aku mung yo petuk neh akeh Mas cewekku. Cewek apa cowok? Lha iya cowokku. Cowokmu. Anu jenenge Mas Lamidi. Mas apa? Lamidi. Omahe Macanan. Nang aku ngisor iki lho. Pundi ta Lamidi jenenge ndi? Walah Didi. Wong wedoke akeh pitik roh lanang wedoke ya, Di. Di dadak dipek lelah to malih. Heeh. Walah ya kuat-kuatno lah aku. Kuwi mbiyen arep tak rabi gak sida. Apa nakal? Lamidi apa nakal? Gak, Mas. Tapi nek karo kowe ngono ki anu ya, apa ki ketok Sayang, Mas. Oh sayang. Lamidi ki suwayang karo kowe suwayang. Jaman semono Mbak Kartelona aku dikek empole tok dadak. Empole piye? Empole. Ya sing bongkote tok kae, Mas. Pucuke dipek lah kuwi to malih. Ya duwe bojo loro kudu adil. Lah Bojo loro apa sitok bangkaan kemeng kok dadak loro. Iya. Niki acarane pernikahan Mbak Tumpuk. Niki nggih. Nggih no. Ya jenengan wau nggih ular-ular kuwathah lho, Mas. Mboten kula titipane saking Pepunden. Kula hanya menyampaikan aku arep nuturi apa wong ya aku rung omah-omah. Oh, piyayi macanan wong macanan iki pun ngerti sedaya. Dalang Akbar niku dalang tesih Joko durung kambon wong wedok. Eh. Iya urung, ndek ngenane diamboni lho, Mas. Hah? Dijaluki foto. Lah iya, bi ngene nek kowe ambune ngono kok rung mampu. Heeh. Maksudnya dijaluk foto maksudnya Kan anu badhe pentas ngenten iki ndamel parfum to. Wong terus wong wedok. Ambune ngono urung mambu wong wedok. Heeh. Maksudnya iki maksudnya durung kambon wong wedok belum pernah menjalin hubungan. Iya. Pernikah nah hubungan mbuh aku dhewe yo gak ngerti. Nak nikahe urung, nak hubungan aku dhewe gak genah. Wong ya bengi iki peteng. Nak lampune mati. Oh iya. Nak urip ya piye, kadang pernos kaya ngene iki. Nyuwun sewu sakmene mbiyen. Kowe kok ketoke mencurigakan status perjakaku to, Mbak? Ora, Mas. Ya kabeh iki. Loh, KTP ku ki keterangane belum nikah. Ya sing ya ya. KTP. KTP ku belum nikah. Nikah lo ya. Nikah ya nak kawin, Bu. Hei, Ini kayak padha ya karo kawin ya. Padha. Oh, eh. Kayak ngene. Eh. Ki wis sing jeponge mesti nguweres wi. Kan ditakoki ngene to, Mas. Mas, kamu sudah kawin belum? Ngono kan kawin to? Heeh. Ngono kok nguweres, tak antemi dhewe kowe kok. Kawin itu maksudnya nikah sama. Nikah sama. Sama. Ngono lho. Heeh. Kenapa urung, Mas? Warna ndi, Mang? Ya. Jan rumangsaku. Niki pernikahannya Mas Jukumara dan Mbak Nurinda Yulianawati. Nggih. Niki manten wedok, nama panggilannya siapa, Pak, Bu? Oh, Rinda, Rinda. Eh, Mbak Mas. Rinda kali Mas Jukumara. Anu, Mas, yo jenengan mang kan 10, nak aku nggur 5, Mas. Aku anu, menyampaikan dari orang 10 pepacuh. Aku lho nggur 5. Limo itu apa? Jajal tuh. Mo 5. Mo limo itu apa? Mlumah, murep, Murep, mlebu, melebu, metu, metu, modot. Modot sik. Kowe aja ngawur lho. Iki disiarkan langsung live streaming. Lho, iki nek Konotasimu pornografi mengarah ke seksual lho. Iki ora porno, Mas. Iki Lah kok- pitutur. Lah, aku meng kan cetha to, hubungan kudu iso njaga perasaan. Lah kok iki mlumah, Ya iki murep. yo kena dingge pedoman, Dul. Eh, Dul. Dalah kok, Dul. Den. Den, heeh. Melumah, murep, melebu, metu, modot. Ngono, Mas. M pertama, Mlumah. Melumah. Apakah arti dari melumah? Ayo, kupingku iki krungu gak budek namu. Banter-banter. Heeh. Sone apik kok. Nggih. Mlumah tegese temanten sekalian. Niku kudu terbuka. Oh, melumah artinya terbuka. Transparan. Yuh, lambene kaya silit pitik, transparan. No, rungokno no. Hei. Transparan. Oh, apa adanya. Tidak boleh berbohong sama pasangan. Yo, nak iya ya iya, nak ora ya ora. Nak pancene wi bener ya dibenderne, nak pancene salah ya disalahne. Melumah nggih. Melumah. Nek Lamidi wis melumah urung, Meng? Sing lumah ya lah. Hei! Anu, matur suwun yo lah, aku mung digekne kopi iki dadakno. Anu marumu kuwi. Eh, yo lah ngene. Rene lho, apa ora apa-apa we nak dadi mbiyen dadi maruku ora apa-apa, tak gekne kopi ya. Nggih, aku ngono. Iya. Wah, dan Lamidi guaya no. Lamidine ngene. Aku we ngono. Jan. M pertama melumah. Lumah. M kedua, Murep. Apakah arti dari murep? Kudu wong lanang iso ngayomi wong wadon. Oh, murep. Entah. Nafkah lahir, Saka nafkah tembung batin. Arrijalu qawwamuna 'alan nisa. Sik to, ki sinden omongane kaya moden to. Ya mudun ya ben. Kok iso ndalil barang ngono lho? Eh, wong lanang ki kudu nguasani wong wadon. Siji. Ngayami, heeh. Ngreksa, Mas. Ngreksa. Ngreksa. Dadi tembung ngayomi ki relatif. Oh, relatif. Wah, Dadi ngayomi ya. Terus nek perkara sing sekirane wadi aja dibuka. Oh. Baik wadine manten lanang, wadine manten wadon, kuwi aja dibuka nang gone wong liya. Oh, dadi Lamidi karo lah gak oleh buka-bukaan. Oleh apa wae, kurang gedhi, kurang cilik, kurang opo Weh. itu gak usah diomong-omong. Kuwi apa kurang gedhe kurang cilik? Nalare. Oh, nalare. Nalare. Ki yo ngures ki sik Joko tapi ngeres. Jere sik Joko ngures ora ngadu pilah. Melumah, murep, M ketiga apa tadi? Mlebu. Melbu. Maksudnya melbu? Mlebu masalah ekonomi. Oh, melbu ekonomine. Eh, kayane sak piro? Eh. Rungokno to no. Iya. Upamane kunir ki rega piro upamane wi. Ngono ya, upamane lir pamane. Lir pamane ya. Lir akeh Anyar iki, tumane. lir pamane. Asu nglilir akeh tumane. Oh. Heeh, mlebu heeh. Mlebu ki ekonomi. Kayane sak pira? Dipontok-pontok endi sing mlebu tabungan, endi sing dikayani nggo wong wedok. Belanjane. Kuwi mergo metune. Oh. Metune mlebune sak pira, metune sak pira, wingko sing ro ya nggur manten loro kuwi. Oh. Aku gak oleh roh aku. Aja roh, aja roh. Boyo dolan to, nek guyung ngakaki anake turu kaya ngono kuwi lho jan tenan. Mlebu ekonomine. Jadi mlebune sak pira, metune sak pira kudu iso nraksir. Iya. Kudu iso ngira-ngira lho. Mas. Nafsir, nafsir. Dadi cara nafsir ya apa aku nafsir kae ngono. Gunang babuk, janakone kae ta? Janakone. Heeh. Naksir. Jadi pamane kayane 100, ki dingge blonjo sampe 120. Kudune ya nggur 50. Oh. Omong ana bojomu no. Pamane kayane ki 70, ya metune ya kudune ki nggur 40. Iya. Kuwi sing 20 nggih sangu anake karo dicelengi. Heeh. Piye-piye? Heeh. Kenakalan-kenakalan. Terus M terakhir. M terakhir modot. Modot iku kudu siji. Heeh. Masalah ekonomi kudu iso cara wong tanine mbiyen, Mas. Kudu iso kena nggih cokot-cokot alot, iso ngolor-ngolor. Aja sampe dicuresne. Ngoten to nggih? Nggih. Terus masalah etika utawa nalar kuwi kudu iso modot. Oh. Maksud iki kudu iso ngrembaka. Aku sik joko sik prawan ke ngene iki, iki wis rumah tangga kudune ngene iki. Oh, ngono. Heeh. Lek sampean ngene iki perawan apa wis omah-omah? Aku to. Heeh. Nek No, rasa omong no. Aku kunciku nang kono kuwi. Iya. Modot pemikirannya berwawasan luas. Wawasan luas. Iya. Ngono lho. Aja nggur istilah iki egone dhewe. Iya, ora masuk, kena. masuk, heeh. Ora kena Gus. Ngono kuwi lho maksude. Iya, heeh. Ya ketoke iki porno, tapi asline ya porno tenan kuwi. Kok malah porno tenan. Ya ora Mas, enek artine. Mus, heeh. Ngene, aku arep tanya karo sampeyan. Pripun? Aku meng arep munggahi enek sing ngomongi penonton iki. Pripun? Kuwi mboten sinden lho, Mas niku modin. Sing ngomongi sapa? Yo eno ketoke. Eno apa Lamidi? Aku ki gur pengen teko, aku kan jek Joko to. Nggih. Kok manten-manten ngene kok dikeki kembar mayang, dikeki janur ngono apa yen artine to? Akeh Mas wis artine no piye-piye. Yo, masa to? Aku diwejang karo Lamidi wi bahaya. Lagi janur Mas ya. Janur. Janur. Heeh. Jane cahya nur mencorong. Oh. Dadi cahyane mencorong mulane sambung tuwuh kene karo kene iki digathukne antarane besan kene karo besan kono kon padha ajer, padha ana apa niku cemlorong cahyane. Cahyane. Gak oleh prengut-prengutan kaya ngidik telek gak oleh. Oh iya, heeh. Janur iki artine cahaya sing mencorong. Antarane kene karo kono ya sak mantene wi kon sing duweni ati cerah, wajah cerah. Amin. Ngono Terus bar lho. janur iki apa neh? Enek apa neh yu? Enek apa neh? Nang kono wi Heeh. cengkir. Oh, cengkir. Heeh. Cengkir niku napa artine yu? Manten wedok dititeni nek wis kenceng kudu dipikir. Ngene iki kaya porno neh to. Aku jek Joko rung genah wong wedok lho. Kok iso mbok kenceng-kencengne sing wedok kudu mikir ya apa wi? Wong urung genah kok jere porno lho kaya. Jan ora ngajur kowe iki. Jere urung genah kok jerene porno. Lah maksudnya nek maksudnya upamane madhep rene to. Cengkir to. Nek kenceng kudu mikir. Kenceng kok ngene lho. Nah meragan wis jan saru tenan. Nek wis kenceng ngono. Sarune nemen wi. Aja ngono. Oh, gak lah ya. Nek wis kenceng ngono lho. Oh. Ya. Piye Mas Teh sing dipikir apane? Cengkir kuwi kudu ngencengke pikir. Lha lho cengkire nang kene lho. Oh iya. Ya to ki. Heeh. Cengkir. Mantu bubak to niki. Oh, alah Amin. kaya to kok 1 2 3 4 jere Lamidi ngene, angger papat ngono kuwi mesti mantu bubak apa ngono. Aku mantu iya ya di iya. Iya. Heeh. Oh, cengkir niku kudu ngencengke pamikir. Ngencengke pikir, nyuwun nang ngersane Gusti, muga-muga mantene iki dadi manten sing sakinah, mawaddah, warahmah. Dadi jejodohan rumah tangga sing barokah. Amin Allahumma. Amin. Ngono, Mas. Satu lagi upama janur terus mengcengkir, upama kembar mayang ya apa? Artine. Kembar mayang ke isine akeh, Mas ya. Oh, ngono ya. Enek manuke. Maksudnya manuk ya apa maksudnya Enek manuk? keris manuk to. Heeh. Mantene kudu duwe manuk. Hei! Maksudmu piye kok manuk? Alah, nek ora duwe manuk no ngajak pegatan, Mas. Maksudnya piye kok duwe manuke piye? Maksudnya iki sing dikiasne, sing dicontone nang kembar mayang kae manuke manuk merpati. Manuk doro. Doro. Manuk doro ki nek sing wedok angkrem, sing lanang golek pakan, sampeyan titeni. Oh. Dilolohne sing wedok. Wong kene ya ngono, nek sing wedok angkrem, sing lanang ya golek pakan to. Golek neh, golek neh. Udelmu kembet wi. Niku namung kirata firasat, Mas. Ken nyonto. Ken nyonto ngoten niku dadi sing manuke kena nggih conto, ngono lho nggih. Iku sing jenenge sehati. Oh, sehati. Sehati. Iya. Sehati. Iya. Oh, iso bulan baleni ya. Dadi nek sing lanang ngayani, sing wedok Kuwi antarane loro-lorone iki saling pengertian, Mas. Saling pengertian. Oh. Wis genah nek mbiyen ki wong enak wong loro, sing wedok ki tapa, napake anake, sing lanang golek panganan dilolohke. Ngoten to nggih? Heeh. Kurang percaya sampean delok manuk doro kae lho. Heeh. Sampeyan ya dilolohi ngono. Aku mbiyen ya dilolohi. Sing lolohi sapa? Alu, alu. Sing lolohi Lamidi. Oh, Lamidi ya. Jajal Mbak Tumpuk, yu Tumpuk. Sampeyan ngene iki nuturi penonton, nuturi aku ngene iki aku melok belajar. Nggih. Saiki nuturi pesinden-pesinden yang masih perawan. Lah dalah. Kok lah dalah? Mas, Pripun? Saiki kalah karo Google, Mas. Oh, Google. Kadang ki wong jenenge siji jodoh, loro pati, rezeki niku manungsa gak enek sing ngerti. Ngoten to nggih? Nggih. Kadang halo Mas, fotone ngene. Heeh. Bae foto 25 tahun sing kebongkor. Ya akeh ngono kuwi. Ngono iya, Nek. Heeh. Semua ayanan saya di sini nek didelok lah kok bae wong wis tuwek. Ngono iya enek, Mas. Oh, enek ya. Kadang nggih nyuwun sewu nggih. Kadang niku jodoh niku ora mergo srawung ngoten mboten, kadang niku saka chat-chatan ngene nang arep. Chat-chat ya. Ya, Chatting. Chattingan ngene. Kadang iso dadi jodoh. Nggih, Oh. kleru sandal ya iso dadi jodoh. Oh, nek jare wong sepuh ngono. Kijolan sandal iso dadi jodoh. Iso dadi jodoh. Heeh. Mang sandalmu kijolan ora? Aku to? Heeh. Gak, Mas, tak cangking terus. Iya. Engko nek didelikne Lamidi. Iya. Jajal ya karo tak ngadekne sinden jajal tuturono Niki. upamane. Oh, ngoten. Lah iya no. Iki uga menyelam sambil minum air. Nggih. Heeh, ngaturi geguyonan karo nembang-nembang. Iki saka manten nyuwun lestari ninggal katresnan sesideman sarung jagung. Heeh. Mbak Penny dhisik, Mbak Penny. Niki sing kula arane wau insyaallah perawan niki lho. Niki. Iya no. Heeh. Yuk jumeneng sepatana cah coba kaya ngapa ben ngancani yu tumpuk. Heeh. Yuk sepote kaya ngapa? Ya. Kenalan sik yu tumpuk. Heeh. Sugeng dalu. Dalu. Wis kedalon apa, Gung? Sampun. Wih, berarti wis ra kena dipangan nak kedalon iki. Ayo kenalan sik. Dia tadi didangu siapa namanya? Didangu Man Robuka sapa peng? Didalu namanya siapa kok Man Robuka itu? Namanya siapa? Nggih, kula Namanya Nggih. Jasi. Ah, salah, suarane nah apik. Salah. Nggih, kula Penny Pramesti. Pramesti, nggih. Pidalem saking? Saking Saradan, Madiun. Madiun. Ben nak njo kino bekendel ra ngedeblek. Wes wes. Ngono Oh, wae. Bis mandeke disalib ya. Lah mandek iki. Lah iya. Lah mandek kok. Lah iya. Salib. Iki ya isih perawan lho, Mbak Nggih. Yu Yu. Niki jenengan Nggih, perawan nggih. Nggih tasih, alhamdulillah. Tekonono kriteria laki-laki yang sesuai Sing mbok hatinya pingini piye? ya, besok nek dadi bojo iki sing piye? Nggih, kula mbot Cara ngene iki jajali. Heeh. Sing ndi, Pak De? Sik tonono. Upama penabuh, Cara penabuh. penabuh iki sapa? Sing pomo nabuh. Eh, aja gender. Gender iki ngruwemet nek bengi. Ngruwemet. Apa sapa? Sing Aja sing ngegong ya tabuhe gedhi kae. anu, sing nyelentem. Eh? Nyelentem, selentem, Oh, nyelentem. Nggih. Oh, sing nyelentem niki asli macanan. Eh. Asli anak macanan. Berdiri, berdiri, berdiri. Eh, ngadeg, Haji. Shoot, shoot, di shoot kameranya anak macanan. Gini tok, gini tok. Gini tok. Ayo. Ini. Gini, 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 gini. Wah. Kono sing kono urung. Sana, sana, Sing guri, kurang guri, guri, kurang guri, kono guri, guri urung. Kono guri, guri. Nah, Wis aku tak tambahi, aku tak tambahi. Eh, Ji, Ji. Kayak mau nyalek. Ora usah kuwatir tak tambahi. Tak Tambahi napa? Omongan ra genah. Niki asli macanan niki. Asli macanan. Biyen ya sak riting Mas aku, Mas. Oh, sak leting, seangkatan. Seangkatan ngene Pali kono lho mbiyen. Oh, belajar dalang. Koyoke ngono, Mas. Weh, niki nggih saged dalang lho, Mbak Penny. Niki Sinden, moden, dalang kabeh dipek. Maling, Maling ra apa-apa, maling gre bojoku maling dhewe. lamidi. Eh, aja mbok anggap ya. Aja anggap. Seneni putune. Halo, Kak, aku mang nang kono suwi tenan kok. Iki berarti Mbah Hutimu, Nduk. Iki Mbah Huti. Mbah Huti nak ngene iki, nak kono nak wis metu ya Mbah Anang, Mbah Akung ya. Anu, Mbak Penny, Dalem. Minangkani permintaan dari manten niki Nggih. ninggal katresnan riyin nggih. Nggih. Heeh. Sing bawa ben yu tumpuk. Oke. Sembarang. Heeh. Apa bawane wi? Wis manut sembarang pokoknya pelok ngono ae. Slendro biasa. Pelok pengasih-pengasih. Heeh. Wis manut arep mbok bawane apa? Pangkur ya kena, wingi bar ning pangkur. Heeh. Kok diwarai lho ya? Iya. Kula nderek belajar. Moh. Moh, aku ora nyawa apa. Nderek belajar ya, njajal penonton kene anu penasaran karo suaramu, Mbak Yu. Penasaran karo aswaramu. Iya. Aswarane ya nggonmu aswaram ya kaya asulingan kok iso. Heeh. Jajal kaya ngopo? Heeh. Mingkar mingkuring ungkara. Ku nak Semarangan to wingo. Semarangan aku ora iso ngelek. Lah mau sing ngenggokno cengkoke jenengan dhewe kok Lah iya. nesu-nesu. Heeh, sing biasa, sing biasa. Lugu, lugu. Baleni, baleni. Aku wong wedoke nak nyuwara ndodok. Aku diwangi yo. Padha wedoke. Mbak Uti diwangi ya. Heeh. Ya, ya, heeh. Mingkar, ya. Mingkar mingkur ing ungkara. Edian, apik tenan suaramu, luar biasa. Gumun aku karo suaramu. Loh, nyapa kok malah senam iki lho? Luar biasa, aku terkagum-kagum dengan suaramu. Nyapa kok kaya tetek melek ngono? Saking kagete, Mas. Oh, kaget ya. Heeh. Saking senenge kayak akarana. Ya. Tak tanggo ya. Iya, iya. Heeh. Akarana karanan Mardi. Mardi lunga iki, Mas. Mardi. Aku kelingan Mardi aku. Sing eno, sing Lamidi, sing Mardi, wah apal. Siwi. Heeh. Sinawung resmining kidung. Tepuk tangan. Sinuba Sinukarta. Anu ta, sampeane ketoke karo sing guwender ngono kok ketok klop ngono ta. Alah, jan ora ajurku, Mas. Aku ngenekne lamidi gak iso ya terus iki kok iso. Oh, sampean karo Mbah Bandi niki? Jan ora ajur, Mas, ki, patutan loro. Stok kene ndase. Ya anu golekno ndas pitik sing cilik. Terus Mrih kartata pakartine ngilmu luhur. Iya. Kang tumraping tanah Jawa. Terakhir. Agama ageming haji. Ya Aji. Aji Aji Aji. Iya aji ya nang kono kok iso. Agama mergo wong macanan disebutne ya Aji. Ajine Pak No ya. Ya. Kono kono guru. Ya diaturke ya, ninggal katresnan ya. Mangga Mbak Penny. Heeh. Aku pengen roh suaramu sing kaya asulinganmu. Yuk. Tinggi Mbah Uti ya. Engko nak wis mudhun dadi Mbah Sida Agung. apa ora? Ndang to. Yuk. Nangis sakjroning atiku. Niki ugi wonten permintaan saking keluarga PSHT dari fans saking Yogyakarta minta Lintang Asmoro nggih. Mangke dipun aturaken ya. Yuk, lanjut sik. Akeh ya. Heeh. Aja lali awalengku. Oke, tarik yo. Asta. nom-nom ini ku rasane suweneng aku. Jan. Pengen ngelem kok kenyek tak tonyo. Ora ketarane saka ora seneng aku. Suwuk ngenes. Nggih, sampun. Makasih nggih, Mbak Penny. Nggih, Mbak Penny, nggih. Makasih nggih. Wes jan. Iki Mbak Penny ngene iki sok nek mbok sawang tekan pasuryane Mbak Penny ngene iki karakter cewek yang gimana, Yu Tumpuk? Ngeten iki. Heeh no. Niki manutan eh. Tapi galak, Mas. Oh. Momo manutane maksudnya dikayani pira-pira manut? Manut. Mboten ngoten. Lho. Pripun-pripun? Pripun Maksudnya pripun? diapa-apakno manut kula. Tenan apa pira? Tenan po iya kok iso. Maksudnya dijak tanggapan. Mas, pengrawit kadang jengwengek, Mas. Kapak-kapakno manut neng lho. Ayo Cik Joko kabeh kok. Iya, Rama itu. Ya, dilanjut ya. Nggih. Bubar ninggal kata saya diwalik slendro. Niki wonten sing nyuwun sesideman. Ya, sesideman. Deman yo sideman nang lagu ae, Pak ya. Apa to artine sesideman niku napa to? Lah iya sesideman. Lah iya artine napa? Lah iya sesideman yo sesideman singitan, Mas. Oh, singitan, iya. Delik. Bar nuturi Mbak Penny tak golekne sinden liyane engko dituturi neh. Mbak Sri Pesek, Mbak Sri Pesek, jumeneng Mbak Sri Pesek. Sepote sing slendro to, monggo. Yo. Yo. Iki metune sapa iki? Dong. Dong. Oke. Kenalan-kenalan disapa. Nggih, sugeng dalu. Mbak, tasik panggah pesek ta? Sehat. Sehat, Mbak. Mbah to. Lah pun sepuh. Iya, heeh. Menika enten pamundhut napa, Mas? Sesideman. Sesideman. Anu sing bawa ben Mas Victor. Oh, nggih. Mas Victor, Mas Victor. Ya Mas munggah rene. Victor. Munggah rene, Mas. Mas Victor. Mas Victor, monggo. Iki ya janur ajure Yu Tumpuk. Wakeh man, aku ya angger petuk wong mesti janure wacur kabeh Mas Hasan. Ayo naik sini, naik sini. Ngriki ya. Ganteng toh, ganteng toh. Jan gantol, ganteng kalau. Oh, ganteng kok guantol. Jan ganteng kalau Mas Victor ki. Aja nyepelekne mbakmu ngene iki ning mempunyai suara emas. Nggih to, Ndruk. Ndruk rekmane dawa suarane ya dawa. Alon-alon aja mbok sia-sia to. Oh iya. Aja mbok sia-sia. Ora, iya. Sayangku ki yo Sayang. Sayangku. Besok Sayu. Besok duwe anak pira karo sampean ya? Paling ora anak 10. Kuwi dobol ora mak-mak. Wong jaluk anak pira? Wah, anak kok 10 kuwi lho. Ayo Ya pokok nopo banyak anak banyak rezeki ya. Betul. Ora mesti, Mas. Lah apa? Mun kadang keleleran kabeh ya enek kok iso. Keluwen malah. Keluwen. Ayo dibawani Mas Victor. Bawani ya, Mas. Bawani. Ah, eno. Oke. Aku gandrung sapa iki? Lho yuk Mbak Pesek no. Oh, Mbak Pesek. Ya, Ayo lho, didum, kamu. heeh. Bojo tuwa karo bojo nom. Aku mbane ae aku. Oh, Mbak. Ya to, aku mbiyen dadi njung tumpuk dadi mban mban tumpuk ngono. Iya, heeh. Ya, Nggih, Ica. Monggo Ndoro. Dan nang gula ya niki bawane. Nggih. Monggo. Ya. Aku kok dodoan gak wani aku nyedek. Ya. Ndang. Kene cah. Ndang to. Oh, sek to ki yo butuh pemanasan lho. Jare mban kok nyentak. Lah iso kaya buta ae malahan. Iya. Wiwitane Iya. handerek sang peke. Pekik kok pekok Apa? piye to? Pekik. Lah ya pekek iki Sing krungu pekok ki ya gur kok. Lah iya. Pekok ngono ya. Pekek. Pekik, kantuku pekok. Pekik. Priya bagus kang ngolah budaya. Iki anggere ora aku no ya ngene iki ya eh. Aku suwe ra petuk iki iso. Kangen Piye? to? Kangen banget aku. Ndruwedhek sembarangane. Isore melu lho. Sikil maksudnya. Sikil gringgingen lho. Yo ngeres wi. Yo ngeres cah cilik kok yo ngerti ya. Aku sing mari dalang nih. Ya ndang diteruske teruske teruske. Ya. Yuk. Sowan menyang kutha gedhe. Iya. Bendoro terus kayung yo. Eh toh. Alon-alon. Alon, eh. Selendang kuning kang saking bukir. Kene tak peluk. Mas Herman aja cemburu loh, Mas. Ora. Dumateng para rawuh Oh. menika piyantun putri kados Dewi Ratih ingkang kakung kados celengan. Kok celengan to, Mas? Kok celengan to? Wong yo bagusnya Maksude iki kaya nek ngene lho. apa-apa ki sampean kan iso nyelengi Nyeleng, swara. nyeleng. Swarane sing apik. Ora apa-apa ya aja mlebu ati ya mlebokno weteng ae. Atimu tok Aku tok nemburi. Ndang Bisa tok nomor. Swara kurang permono nek wasesa ngumprung. Kok mukok to, Mas? Mukokmu kuwi. Kowe ngetut nek ngetut nek gorokan wis. Ya angrung-rung. Angungrung marang bendara. Dia sulistya pijer. Peh mati ae. Ya. Pijer ngicangake halis. Eh Mas, Mas. Nggih. Kon mang pijer ngunjukake. Kok kon ngunjuk nih? Iki lho. Eh ya pijer ngunjukake. Ngunjuk. Jenny lho sing- Oh, ketoke meri ya, padume ra iso to. Nggur muntiri potensio. Alah alah alah. Mbok muntiri sinden. Iki lho. Eh ben pereng kabeh. Sinden nek diuteri. Lah iya. Ya, tipane. Mengko diterusne Mas. Terus Terus tresno sesideman. Dijogeti pisan iki Mas Victor. iki. Luwe becik patenana timbang pepisahan. Nang hae-hae ngono lho. Lah ngono lho. Makasih. Ya telaske yo. Urip ana Oh, oh. Ya, yo. Matur sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas Victor. Makasih Mas Victor nggih. Ya Allah.